Ayo Mas Panji kapan rapi? Ayo. Iki biasane sing digojlok ini ngene iki Anwar iki sapa mantok iki dah. Wis rapi wae. Tuku kembang ning pinggir ratan. Mas Romdoni jeneng ini berawangnya. Anjen Mas Romdoni arep nikahan. Isik. Iwak teri wadai nampan. Enak no. Aduh kang santri mantu idaman. Sregep ngaji, sregep gawean. Insya Allah uripe mapan. Insya Allah uripe. Ayo bareng-bareng. Salatullah, salamullah. Insya Allah jodoh.